Dikro kang kala tumingal Prandamut samya talin Lernadet wiloting koto Danyan kumangusan iti Jagat Dewa Bathara asisaning Bathara jagat anakku Yonggir Jokomaya catus mati kula timbaling ngandhara Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu amiji biswanipun putra kula pun Jokomaya iki mengkene Yonggir sira iku rening bocah nandang Sukerta ibu mun ya mung anak siji ku Yonggir Jokomaya catus mati akeh kudu rencanane akeh sambi kalane Yonggir yen ora diruwat silangi mala Sukertamu Yonggir lajeng keparipun Kanjeng Ibu kadosa pundi kenging bumi tambang rawat ratu cari mbok bagus sinambi wara nyapawarta pinandunging karna kudu dina negara ing para carita Prabu Sri Maha punggung bakal anakku pacara ruwatan Yonggir mula sira tak dawuh swana mrana karepen antuk pengayoman kan Sri Prabu Sri Maha Punggung karepen diruwat mala Sukertamu nuli boten langkung setelaken dawuh nanging sarate sira kudu adosa sirang Jamas Disana Tlaga Madirta kuwi sendang nirmala Tlaga Madirta kuwi sarate kanggo sirang Jamas sira bakal nyuwun kan Sri Maha Punggung nggih menawi tela mengaten boten langkung setelaken dawuh kula nyuwun pamit Ibu ya sing praekta ati-ati Yonggir mangungkung kanduan riman lereno tanpa kaner yen tang dosa mengko sang yatun opo iki bener pengendikane Kanjeng Ibu para sumawit menawa aku kadhan inen siram Jamas ana ing Tlaga Madirta Kisang kena dinarani sendang nirmala Tlaga Madirta menawa ing kono bakal dalane bisa ilang mala Sukertaku akad ambyana satenging sendang iki ya para reka giri gendole prabota pangkawlegar nalika samono Raden Jokomaya jatos mati sigra siram Jamas wonten ing sendang nirmala Tlaga Madirta
Dadah sakula jemedhul sawang Bathara Kala ingkang kungkum wonten telenging sendang sigra nyaut padaning Sang Jakamala dados mati. Kiri-kiri Nulis Praboto apang kawalan Mamuang samintolawan Lata yut sakat yut dewa Aku wasisani batur jagat Aku agung larem sariro Kungkono terenging sendang ben kulotot payu kui kono menungso kang kae sapa iki sila tangguh para ngakwaran Jakamala dados mati mburi sapa ing desa Mendhang kae kaputrane Buranda Sumawit kowe bocah saka Mendhang kae putrane Buranda Sumawit aran Jakamala dados mati pancen kaparanata Dekarep apa nggaru kae ngdukung komotor ing sendang Gemban gawe Kanjeng Ibu aku kenen sirang jamas menawi sendang nirmala kula mandirta karep ben bisa ilang mula sukertaku yen kowe atusana sendang nirmala kowe kleru kudune atusana sendang pitu mapan ana ngendi sendang itu sendang sing japit untu mapan ha iki lho kowe mlebu telakku dadi panganku yen ngono kuwi arep bathok karo aku iya sak budimu ayo bener memarik dandan kupat kami butuh tampai rami ke tadah ngomong jebul bumbungin bumbung wong wang metu kiwa mlebu kiwa metu tengen wae kurang ajar sapa sing kethok-kethok pring ngono bumbungi wong wang ora padha dipecahi lan wong sisik-sisik pring sikile tripet sikile kabeh lah iki nungsok parat golek dosa iki gedhe wong bola bali
Wong iki nek ketok-ketok pre ana bumbu wong wae kudu dipecahi. Sisikane disingkirke sing kiwa aja nganti nyrimpet sikiling bocah. Yen kena yo mbelani, syukur badhe ana ndan petuk watu ndan disingkirke gen gedhe ganjarane. Para bucara-bucane sapa sing ketok-ketok pringono ora dipecah. Sisih ora disingkirke, sudan rezekine sak tengane. Maning jajilanan rupama kados mata oyak mlebu omah malam milar metu tutup peyong nyatasi gawe omah wis rampung ora diwene tutup peyong kowe sing mlongoh lan kok dinggono rarane bisa rezekine bisa mandhek mesti bakal amblas irwangi golek rezeki golek sandang marina wong yo ora bisa semenen gawe omah wis rampung ora wene tutup peyong kurang-kurang bedane sipat ora jali ana angin diangkat angin nyambruk omahe dinggono yo sarang ora bakal rezekine malange Jokomaya mentas nabrak wong adan ditinggal lumudane tabrak karo Jokomaya kukusane karo gandang ambruk segone utah kabeh lah malang ni bubar mantal pipisan ngumbuk jamu pipisan tugel kowe mengkono ya sapa wae wong sing adang sembrono ditinggal lunga nganti dandang ngambuk janji diruwat tetep dadi panganku.